Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siramat dalan nugraha peparing Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugi kepareng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira ing panjenengan dalasan kula ing satuhu kinasih. Para sesepuh pinisepuh dalah para sepuh ingkang satuhu ana ing pamawasa lebda ing pitutur ingkang pinundi saha kinabekten. Jengandika Bapak Kepala Desa adalah sedaya janjang karawatipun ing Desa Kebon Agung ingkang tansah kinabekten. Kadang seniman Senowati adalah para pamirsa ingkang satuhu kinurmatan. Ingkang sepisan sumangga kita tansah unjukaken raos puja puji syukur dhateng Gusti Ingkang Maha Agung. Nun injih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan. Katitik wonten wekdal punika kita sedaya saged pepanggihan kanthi boten wonten satunggaling awangan punapa. Shalawat dalah salam katur wonten susuhan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun tenggo-tenggo safatipun benjang wonten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para pamirsa, menika saking para kadang kuda kepang beksa krida esti ingkang jel saking dusun Karangwetan Desa Sumawana ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun dhateng kadang among krida ingkang sampun kersa nimbali kula sak kadang derek ngregangaken swasana papan menika. Para pamirsa, ing wekdal menika kuda kepang beksa krida esti badhe ngumantaraken beksan kanthi lelampahan prajurit Jala Angkara. Ananging saderepun kula sakadeng nyuwun lubering pangsa monggo pilih ing samangke anggenipun derek gladen kirang dadosaken suka gumbiraning penggalih. Jalaran kula sakadang tasih saklebeting pasinaon. Sepisan malih saking kadang-kadang kuda kepang beksa krida esti nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Sugeng dalu, sugeng ngamirsani ngantos paripurnaning ing sak mangke. Nuwun, nuwun, nuwun.
lumantar bendhe tengaraning budaling prajurit beksa Krida Esti budal.
Miwangkat sang Prawara Kuswa Makara kumiwang gegetari swaraning tetegumura ora panjriting turangga bendheperi munyo sauran mangungkung prajena umangkating perang gumbira tyasing prajurit Rap sidem permanentan ana sabawane walang awisik ron-ronan datan ubah samirana datan lumampah sinegek sawetara sorak swaraning prajurit boten namung badhe ngeningke cipta nyelengke karna marang Sang Hyang Widiwasa senajan wis tatas titis lan tetes anggenipun ulah kridaning sedata nanging datan marang samurbeng jagat umring uklingkong salan gending cumang klingin balir gumanti amimbu asrining swasana wauta bayak-bayak cinanjaran datan ana selopari sing jurit genyong rasuk busana abyor mompyor yen sinawang nganti kaya samudra kecana senjatanira kebak manik mustika yen kasuran sunaring surya kadya lintang panjerina rangga ingkang katitih katon gagah perkasa gunging pindha mahesa pinunggel semanten prajurit siaga budal tumujuane sakjroning arga nedya papat alas wana-wasa golek papan panguripan lan jebarke jajahan kagem para kawula kocap lampahing prawadya sanalika gawe geter ing satawane marga sorak swaraning para kawula amimbuhi gumurus swasana budaling prajurit yen cinandra kaya guntur sinamberan prajurit lumaksana magita gita
Tolongan